Oh iya bener. Dhuwur gembrojok bisa gembricik ngono kamu. Rumah saku iso. Biasanya rasanya pentole Pak Karmino lho. Pentole. Betul Pak. Empuk. Empuk yo empuk aja. Pentole empuk. Kantu merapne. Satu lagi Mas. Enggak bisa berdiri ya, Dok. Elisa juga Mas Gareng dibesarkan namanya oleh almarhum Isina Nugro dan Pak Gon. Ibu ojo nganti lali karo Purwodoksina ya saya. Bener. Kita tuh gak bisa muncul sendiri Pak. Betul. Nanti kudu apa ya istilahnya saling mengorbitkan itu gak bisa muncul dewe. Mesti ono jalarane. Terutama kalau kayak wayang itu ya grup besar ya dalang. Betul. Ya, jadi kula ya dari dulu sekon 75.000 150.000 ya tadi mundak 175. Amin. Tenan usah. 175 lho. Tapi Iya. Berarti ada unsur kebersamaan satu kru, satu grup itu bisa. Ya sebenarnya mengisikan ya. tugas kita saling mengisi dalam panggung kui apa yang perlu diisi ono kurangnya ya dilengkapi. Oke, siap. Kamu yang belum ada apa nanti saya isi? Bisa oke kurangku. Pak orang beda kan Bujurnas Indonesia seperti itu saling mengisi kekurangan. Ada yang kurang ditutupi lainnya. Nah, seperti Mbak ini itu sebagai apa jenenge? Adek-adeke kanca-kanca Waranggono. Ketika ngetoke lagu-lagu klasik sing nom-nom merucut Mbak ini sing dadi winter. Jadi benteng saku mendalami. Lah nek Mbak Nocombe iki nek warga laras ki nek Mbak Prastiwi. Nah, iki Prastiwine ngene ya iki. Modele tak padha bundek ngono. Mundek nesunan. Tapi gongder. Iya. Mereka materaken menapa? Monggo Derek. Mas Karek, Mas Bagong. Iki ora nek mamundhut masalahe. Oh ngaten, merdeka mawon nggih. Merdeka. Nggih. Dadi sing takon ngatekin Mbak Elisa dulu. Oh berarti gek nduk nikah. Mergo lagune nikah iki wis disiapin karo kanca-kanca. Oh ngaten. Siap. Semarangan ya, Sa? Semarangan. Ya. Oh, mau urung sempat enek bawa-bawanan. Sapu. Oh, wis ta? Ya, tadi digarane tadi. Oh iya. Coba, iki meneh, bawa meneh. Apa? Aku ora apa-apa ngono ya. Tersepona karo suaramu kuwi lho lah ya apa. Tangga apa? Cek.
biasanya ulo kapan pas. Oh iya. Pak Sinten. Belum takon jenenge. Aku harus coba ini lu gak ngekas jawabnya. Pak Sinten. Pak Purwanto. Wah, Pak Pur sing ngefans karo Mbak Congke mau. Wah, sepur. Mbak Pur niku Pak Pur niku ngefans kali Mbak Congke. Ning Dek Mang rung enek Elisa. Elisa. Baru saya lagi jatuhin jenengan. Ya namani. Iya, ora apa-apa tekan kono ning talangi beles ya to. Oh iya bener. Dhuwur gembrojok misal gembricik ngono karemu. Rumah saku kok. Awas persiapan, ambil napas. Terus. Wah, mentit tenan. Wis kuat tak ngono lho kok. Iki carane wis muncuk. Nek ya apa juga sapa. Lah iya to, Pak. Nek yo sedulur Sinoro wedi. Sinoro dhewe kawur ya lainnya. Iya, Sampai lainnya bareng dulu maksudnya. nah nek kono ini kene lho. Wedi cancel. Enggak boleh gitu. Apa? Enggak apa-apa. Apa salah? Enggak salahmu, salah kono lah enggak bisa. Nanti. Rahasia. Oh iya. Dalem lho iki. Pak Karmen lho iki, Pak Karmen ini niku. Nggih. Kembang Purbolinggo. Oh, Pak Karmen, siap Pak Karmen. Tapi kula dereng ngertos mungkin sik gantos sinten sanesé mboten napa-napa. Oh nggih. Menika nek kula mengke kembange niku rada awis niku. Joko sembrono nek ngomong. Wes dikasake ora? Kembang apa tadi? Alah, Bukan. kembang Purbolinggo. Purbolinggo apa Pak tadi? Ganti manis. Gringges kok. Gringges. Kembangnya nopo? Kembang Arum Purbolinggo. Kembang Arum Purbolinggo. Udah rengertos niku Pak. Nopo gantose nopo sik remen? Podang kuning. Oh iya. Malah enak sih keco. Usah kowe enak boh niku Pak. Pinggir kene liar-liar ngombe kopi ku lha enak pol kudang kuning. Nah, kalau gawe pentol ya. Nek Piye? sak dereng gawe. Piye sampe rasane pentole Pak Karmen lho? Pentole. Betul gak sih? Empuk. Bu yo bu ojo. Mekah. Kesale empuk. Kantu mrapning tanah Jawa agama ageme Pas karek karo Mbak Elisa. Niki wau kula nggih disusul karo anak kula Sampir.
Ngerti lah, anak sampir ngerti rasa. Anak sampir itu anak yang lahir saat wayangan gitu. Betul, betul. Ah. Bu Ayu yang ada di Jatioso. Jadi anak sampir saya itu ada 6 kan. Wah, Ada 6. Luar biasa, luar Ya. biasa. itu Yang dalam juga ikut tanggung jawab iya betul. membesarkannya anak. Iya betul, itu tanggung jawab. Yang pertama itu dari Semarang, Do Rere. Ya. Terus Ayu ini yang dari Jatioso. Yang kedua, yang ketiga di Pangkalan Bun. Saya waktu pentas kemarin di sana juga disusul anak saya. Oh iya. Oh, gitu. Nah, yang ketiga, Yang keempat. yang keempat nanti Nganjuk ya. Nganjuk. Nganjuk. Ada Terus yang kelima Blitar, cowok. ada Oh, cowoknya. Cowok ya. Yang keenam Madiun. Madiun aku iso ya bayangan yang cedak ekonomi. Weh, Ya, dong. luar biasa. Anaknya oke. Anaknya kan kena. Mula rezekine yo banyu milih mergo sing ndongake yo akeh. Masya Allah, berkah barokah Pak Oh, Kangkong. ora setiap jalan bisa ngono kuwi. Punya keberkahan ya. Iya. Bersamaan dengan ada wayangan, ada Ada bayinya bebanan lahir. lahiran. Itu yang menamai juga Pak Kang. Iya betul, Oh. memberikan nama saya. Oke, oke. Nanti lali Bu jenenge. Nah, Kusumaning Ayu ning gak sari sing ini ya. Ancurannya Ayu. Oh, sesuk aku nek meteng ngono tak pas. Heh? Wah, Tak pas ke nek lahir nek pas ono wayangan ngono. Wonten. Ya, iya. Ya, lagi anu ya mau pulau kamar ya. Pulau Kamar. Ya aku ditemenin ya Pak. Aku Siapa? Ya, sampai ya. capek, nggak Oh, jadi Mbak nyanyi. Compe sih kemarin Ada. jajak kali Mbak. Ada Mbak Wiwi. Mbak ada Wiwi, Mbak ya? Dita, ada Mbak. Ah, Ada iya. lokasi ten. Wewe ayo Wi. Nah, ayo digarap gamelan Bali ya. Nah, ayo dong. Nah, ayo coba. Ya, nah, biar ditemani oleh Mbak Wiwi. Ayo. Oh, taruh gen temoto gamelan iki lagi anyar Mbak Elisa. Oh iya, makanya itu. Nggih. Iya. Ah, iki keantem sing banter wis ora apa-apa. Nek pedhot iki jek garansi karo sing gawe. Sing seru ora masalah. Ya, yuk, kaya ngomong ulo tampar garap gamelan Pulau Dewata. Terus
Wah,